Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadzal balada amina rabbi ij'al hadzal balada amina wajnubni wa bani an na'bud al asnam rabbi innahun adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani min fa innahu minni فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَن عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ رَبَّنَا إِنِّي أَسْكَنْتُ مِن ذُرِّيَّتِي بِوَادٍ غَيْرِ ذِي زَرْعٍ عِندَ بَيْتِكَ الْمُحَرَّمِ رَبَّنَا لِيُقِيمُوا الصَّلَاةَ فَاجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ وَارْزُقُهُم مِّنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ Surat Ibrahim ayat tikang doso enam dumugi tikang doso pitu. Suraosipun hei Muhammad siro ceritakno Nabi Ibrahim nalikane nyenyuwun marang pangerane mengkene Rabbi ij'al hadzal balada amina, duh pangeran kulo, duh Allah pangeran kulo, negara Mekah menika mugi tuan dadosaken negari ingkang tentrep aman sarta kawulo lan poro turun temurun kawulo mugi tuan tebihaken sampun ngantos nyembah brahola. Duh pangeran kawulo, brahola menika anjalari kesasaripun tiyang kathah sami nyembah brahola. Sinten ingkang manut dhateng kawula nyembah tuan? Inggih menika kanca kula. Dene sinten ingkang boten manut kawula nyembah dhateng sanesipun tuan? Sak temene tuan menika kepareng ngapura marang dosa tur welas asih. Duh pangeran kawula, sak temene turun kawula menika wonten ingkang kawula panggenaken wonten ing sak celakipun pedalaman tuan ingkang mulya tegesipun Ka'bah. Dumunung ing jurang selo-selaning radi ingkang boten wonten teton tetanduranipun babar pisan supados sami nglampahi salat wonten ing riku papan. Duh pangeran kawula, tuan mugi andados sena manahipun para manungsa menika sami remen dugeni dhateng mriki Baitullah. Lan mugi tuan sami paringo rizki woh-wohan supados doyo sami syukur dateng tuan. Niku dunganipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Wonten pinten-pinten hal ingkang waget pun pundut pelajaran sepisan Nabi Ibrahim tenggen dungo niku menggalihaken panggenan ingkang dipun panggeni niku ya didungani
ij'al hadzal balada amina, panggonane didungani. Kaping kalihipun anak turune nggih didungani, wa jnubni wa baniya an na'budal asnam. Piyambakipun donga kangge awak piyambak, ugi mboten supe donga kangge anak turun. Sasampunipun anak turun, lajeng kiwa tengen wonten dawuh, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Gusti, sinten mawon sing manut dateng kula, nyembah dateng panjenengan niku kanca kula. Lah sing ra manut mboten dianggep mungsuh karo Nabi Ibrahim. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim, sing mboten manut kula, sing duraka dateng kula nggih jenengan dat ingkang kathah ling ngapura, dat ingkang kathah anggenipun paring welas asih. Rabbana inni askantu min dzurriyyati, sak turun-turune dipun penggalihaken mapan manggone. Biwatin wairi zi zara'in inda baitikal muharram, lingkunganipun dipun penggalihaken manggone anak turun. Robbana liuqimus sholah, wabeh secara umum niku diprayogyakan, didungaaken supaya do gelem nglakoni sholat. Fajal afidatan minan nasi tahwi ilaihim, Nabi Ibrahim ngendonga muga-muga kabeh wong niku atine seneng kepengin mriki. Sampeyan dumugi mriku wazukum minas samarat, rezekine paringi gampang, mbok menawa do gelem syukur. Dadi donga niki mengku mboten mung donga ning mengku pelajaran. Awak piyambak ini pun mapan wonten pundi kemawon, wonten griya kita, wonten pedukuan kita, wonten desa kita, wonten negari kita, niki aja leno ndungani papan sing dienggoni. Cara Nabi Ibrahim paringono dadekno panggonan niki negara utawa panggonan sing aman. Angger mening daerahe aman niku lak ya nyaman. Ngibadah nyaman, jamaah nyaman, ngaji nyaman. Wong negarane aman. Nek nganti negarane mboten aman, do pasulayan, do mungsuhan, malah pun jangankan arep ngaji, mengarep mlaku, nek muni wonge ora aman, ora rukun, mengarep mlaku liwat dalan sisih ngendi wae milih-milih, mergane milih kono liwat kanan ndak kepethuk mungsuh, kono liwat kono ndak kepethuk mungsuh. Nene liko negarane aman, wis metu saka omah rak liwat ngendi wae rasane nyaman. Mula ampun supe ndungani papan ingkang pun nggeni. Jadi papan sing aman, papan sing barokah, papan sing maslahah, papan sing manfaat. Minim-minime yo ndungani omah. Umah sing panjenengan panggeni niki kadang leno, awak dhewe niki kadang leno ra tau ndungani umahe dhewek. Cak ndungani mboten, cak leno to ora tau kok, ya Allah Gusti dadosno umah niki umah sing berkah kangge anak turun kulo ahli ibadah. Kayane ra tau riko kayane
paling kepenakin dungo ku yo njaluk duit. Njaluk rezeki. Umahe didungani, Mbah. Niku penting. Sehingga panjenengan manggen wonten mriku yo aman, tentrem. Karo putu, karo bojo, karo anak iki rasane lega. Uripe kepenak. Didungani ban dina niku. Ban bar salat, ban dalu badhe sare. Yo ora kudu lindungane yo ora kudu kok sing angel-angel mboten wis. Karo lenggah mapan sare kan yo wis karo ngetong usuk. Eyalah. Jebul kuwi usuk kuwi yo wis 30 taun. Alhamdulillah kok yo sak wentara isih do kukuh. Kropos ming siji loro. Nah, niku njek terusane. Muga-muga dadi usuk sing berkah. Dadi omah sing berkah. Panggonane omahe didungani. Rabbij al hadzal balada aminan iki kathah sing lena manggon nang omah pirang-pirang puluh taun ora didungani. Sing dadi omahe iso keloro-loro niku.